Sanpa puji Cengkoke Candra Lukita. Iya wong puji ra mangkat. Candra Lukita kok karo puji nyapa? Lah kowe mau puji, lah puji reneng kok. Ya Kak, tutup iki Kak. Dadya satriyasa Ayo iya iyo. Rino wengi eling rasa kang kudu ndarbene Asik. jalali lemas kowe eling omreng papadane Loh. Yo yo yo. yo lah Yo yo yo. Yo. Lanjut Kak. Cah kaya termos dia suarane apik era. aja kaya tremes to Apa to, Nok? kaya cepuk blewah Apa? ben sisan nesu aku Ya aja Masa nesu. aku gak tau dilemayu kaya mbak-yuku Kowe iki nek kae nesu malah ra iso dhuwur lho, Nok. lho sapa sing ora nesu Nang aku Eka ki ayo. ayu tenan. Nah, Yes. ayu ta. Eka nu ayu dhewe niku. Lah ayu Oh, dhewe nah, ngono ayu piye dhewe, ngomong Jos. aku ayu dhewe kok. Ayune nek dhewe. Nah, dalah. Pokoke Nek ijen ngono kae lho. Kancane ora budal. iki pengapesane Eka ki bengi iki aku wis kecekel. Apa? Apa, Nok? Wis pokoke anggere kowe sing karo aku. Piye? Apa? Tenono aku njaluk peso panitia. Peso Kok iso apa? peso? Tak keceri jeruk ra tele-tele. Ya Kak, ya Kak. Nano. Ya. Nangan kaesli rapri Ayo ah. Halo, halo. Yo lah yo masku dhewe mergo satriya sejarah sepi pamrih rame kari cuma
Dapukan. Bagong dadi kutut. Wah, ora penak uripe. Kutut kok sak monton gedine, Pak. Ora apa-apa, kutut nek beri-beri ya. Bagong dadi kutut sing nembang Fahmi. Nah, kira ngombeni to iki? Nggih. Sing ngombeni kutut Eka. Kowe golek aku asik ka banyu putih. Nggih, nggih. Nek wancine ngombe, kutute ngombe, wancine engko mangan ya dipakani. Iki diombeni sik. Mas aku gur arep praktek. Iki jumboke karo Lho, ben gendinge. ngerti saiki apa-apa ki didelok ning visual ki eneng. Iya, Mbak? Jadi ada visualisasinya. Pas wayahe ngombe, Ngombe. kutute piye lho. Heeh. ben Iya, Mbak Fahmi. Ora ono ki teguh ki jane dendam apa karo aku kowe ngerti. iki. Lah ngapa to? Sing mbok keke kok panganan kerakal-kerakal kaya ngono. Kakak ndi? Ya. Ya. Omben. Ya. Homben. Kutute ombeni kan? Nggih, nggih. Amben omben. Homben. Kutut nek ngene iki demenake ngomben. Homben. Cek ngombe terus. Homben omben. Homben. Homben omben. Homben. Piye ta? Ayo ben. Amben omben. Hatta. Oh, omben. Sik. Eh. Iki lak sing diombeni kutut to. Heeh. Lha kok pleci barang kelepan iki to. Lah tak ya apa? Lho ekae ora geyok ngombeke dinyanek-nyenekke ning irung kok. Terus piye? Ya wis ngene, Mas Petro. Gedok. Gawo? Jangan geser kene, geser. Oke. Kak, kowe rene. Nggih. Weh, gen gaduk piye caramu? Oh. Bagong rene. Ha. Ngene. Ayo, gen gitu. Lah. Yo. Nggih. Ata omben. Ben Bu Fahmi. Hatta omben. Omben. Hop. Nggih. Entek, jenguk kene. Nggih, jelas neh Mas. Wong kutute ketarah lagi ngombe-ngombene. Jenguk kene. Omben. Omben. Ya Kak, omben rene Kak. Lagi bendine sapa ya? Hop. Omben. Hop. Fahmi, stop. Golek kene, entek banyune. Oke. Sik. Iki menerima putihan tok ora coklat. Lah ngapa to? Oh ya banyu kok. Monggo Bapak Ibu sing ngakuane tesih sekedhik dikelumpukke. Arep banyu iki miline kanggone pedet ora modarke wong iku, Mas. Ya. Omben ana. Ya. Amben ana. Ha ha ha. Ngene iki nyenengke banget. Nyenengke lambemu, kowe nyenengke aku kembung. Jare apa kuwi ngelak mau. Jare wong iku kudu totalitas. Totalitas. Nggih, yo. Kutute kuwi hatta. Omben. Putri. Aku. Pur. Sik, nggon iki khusus ibu-ibu. Ayo. Nggih. Yo. Ibu-ibu tok. Sing kakung meneng. Ayo. Eka bareng karo Fahmi yo kono. Nggih. Heeh, bareng ayo. Ji, ro, lu, ya. Hup, saiki Eka dhewe. Ayo. Oh alah. Ayo. Ayo gak bareng koncone. Ya mah, kowe marah muni kok. Muni. Oh, Gak ora. apa-apa. Ntar. Oh. Tokno, yukmu tokno. Ya ta. Ini Iki kok- jam pira Fahmi wis mulai ngene iki jam pira iki? Senggakane niku lak yuk. Iya. Nah, Ha. nggih. Yo, pamerno. Pamerno Pamerno. yuk. Yo. Pamerno, Duk. Iya, Mu. Ayo. Yukmu apik pamerno. Ayo. Yuk. Aku karo yuke pami tak kopyok.
Wis ta, ayo. Ya Kak, ya Kak, ya Kak. Ayo. Alah, kurang. Contoh Mbak Fahmi sik. Iya Mi, pamer Mi. Pripun yo. Iya, iya. Tak diteyukku. Iya, iya. Fahmi ikut celuk. Ayo. Anu senggaan iki. Ya, iya, iya. Iya celuk, ayo. Obatan. Yo, Pakai dombe di sore kentek. Ya, ya Mi, ya Mi. Yo. Yo. Terus? Aduh duduh. Piye? Piye kuwi? Piye Gong? Piye Gong? Apa to? Oh, ini. Salah to? Yo. Yo kok aduh aduh aduh. Apa to? Yo. Mas saya kok Aduh, lah kena opo? kok kecepet. Biasane ngoten. Yo, saiki makani. Mau bareng ngombeni to? Makani. Halah. Niki makane niki nggih. Tuwas wetengku tak bendungi gen ramili yo ganti pakan. Lho wayahe kok. Ayo, pakan. Buter dereng yuk Ora. Ya. Ya Kak, goleke pakan. Niki siap. Oke. Ayo kowe mancik ben anu gitu. Madurene. Kutute iki manut to. Nggih, Bu, nggih, Bu. Utut apa gerdu dhuwure. Ya. Dhuwur ta? Ya Mbak Fahmi, pakan. Pakan. Waduh tak suwirke kaya Pakan, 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 kan pakan, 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 kan pakan. Angel nih Kak. Hatta pakan. Kok sak bungkus arep tok dulangke. Ojo Kok nek kutute mati tok pakani plastik lho. Nyandi kowe iki. Nyedak sing makani. Gong, Pak Gong piye? Enak to? Enak pra? Ngom. Piye? Dadi wong iki penake ngono to? Enak. Enak. Wong mulya tenan kok kowe iki asli. Kan pakan, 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 Pakan. Ya. hatta pakan, Wah, sajake kok luwe tenan ya. Angel men to, Duk. Nggih. pakan, pakan. Apa? Kutute pileren. Pakan ya. Ora dianan. Wes, Wis Kang, wis mendelik lho. aku nek ora ngantek gumoh ora tak barke dan Kowe gendhe piye? Kowe kutut ndi? Ya, tak. Kak, kowe meneng kok. Kowe meneng dadi kutut. Kowe dadi kutut. Ayo. Ayo. Yo, kene, Bagong, kene. Yo, gesek. Madeg ngono. Nah. Yo, siap. Yo, cekel. Pakan. Mbak Fahmi, iya. Salah. Hatta. Yo. Hatta. Yo, Mbak. Kutute kuwi hatta pakan, pakan, pakan. Pakan. Ora wis entek kok. Kok dipangan dhewe to ya. Suwe tak sampean. Brek kok. Wayahe pakan kok dilumpati. Lah wis entek. Wis rampung lho. Cakepane rampung kok. kuromben karo pakan wayahe nggon maem ki. Lho, pakan ana urungane kok. Wes rampung. Wis rampung no. Atak pakan nono ngono. Piye to cah? Pakan karep ora karep. Yo, Pak Fahmi. Piye? Engko mulih metu anu wae. Itu ngendi? Metu ngalas-alas kuwi ngene. Apa? Rasa jajan ngirit. Aku wis wareg tenan. Kok ora jak golek soto lho. Lah, oke no. Kok jare wareg. Lah, soto nggih manasi weteng kok, Mas. Pinjeme bangsa anyep kabeh. Kowe iki jane diesel apa kok dipanas Iki bangsa anyep lho. Yo. Lah aku wis gawe undangan nek Mas para pembiliar.
Ayo. Sesuk nang isor talok ya pandu acara geden. Teguh. Ya. Oke, pamit jaksan ya. Ya. Terahing nate Mplon kabeh rasa tidur. Nena. Ya, Pak. Yuk. Hao ake. Yo, balungan ya. Gendula genduli posito ora uwit elo melu pekarangan aja gampang maido yen durung pengalaman nang ngendi nggonku goleki pot apote pengin ketemu ora rungokke nadyan adoh tak parani mong nuruti kareping ati arep saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku lotu metes nelesi pipiku yen pancene ora tresna mbok yo kandha ning prasaja aja gawe gelo ati pasal aku ra diklek kok tanpa gondeli ah hei Kowe ngapa kok nesu-nesu wae? lepas lho Pak Piye? kula ranjengleng ini ya ranjenglengan ya pas kok berarti Pak Ayo Kak. Ayo. Kaya ngene lelakonku biar apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sakawase iya ngendi kono ku goleki bot abote mung pengen ketemu nadyan ado tak parani mung nuruti kareping ati sareng saiki ketemu
kowe tekon ninggalake aku kaya sinandal atiku Allah tumetes nalesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli Apa yang mana kedangan enggak? Tuh, tolong. Piye ya. Nek pundi? Dua lho, tung tak tolong. Niki wau. Ayo, Gong. Nah, none coba. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase